Mulai percaya, bangun dan berdiri kawan semua. Marilah mengatar barisan kita, segala pemuda Islam Indonesia. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Wajib yang kita baca Islam itu butuh sing sekapan koneksi tahu. Awet yang tinggi aku bisa mengerti, Allah pangeran ya Allah bakti. Di timur matahari mulai bercahaya, bangun dan berdiri kawan semua. Marilah mengatur barisan kita, segala pemuda Islam Indonesia. Pemuda Islam Indonesia, Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Ini negeri namanya Jawi, kalau kami nama Islami. Kami Islam sudah yang terang, asal kamu dari pangeran. Yo konconnya berulono, rukun Islam yo iku limo. Sahadat loro rukun kang siji, bisa sira galawal ngaji. Kabeh pindho lakoni salat, petalu bayar zakat, poso bulan Ramadan, kabeh limo cilangon kuwasa. Yo berokok coy galwodo aku boyo kanggo belani agama Islam gak ganti luwe mulya akhirat iki jaga saka agama. Mila kita jalan kal padha aku boyo, yen ra kersa kita bakal kana coba-cobane manungsa ya iku bakal tulipo. Nanging kita ora ngerti yen bakal tulipo. Ini negeri namanya Jawi, kalau agama Islami, agama Islam sudah yang keterang, jauh dari pangeran. Nyuwun kula ing Allah kasih pakoman, baca kula mugi Allah paring ilang. Salah paring sekatan terus pati, nuli pondok ning kuburan jor takoni. Aranipun ditakon mungkar lan nakir, lamun wong oleh iman ingkang zikir. Lamun wong ulur kang sampurna, mongko nuli amal bagus iku teko. Lana baguse ngumpuli para piyai, kuburane dina tereka putih. Kuburane marano jandelane, bisa pada kasorotan suara lamun wong ditakoni megah-megah, bertakoni malaikat tetap rasa ning kuburan rebes belah, nuli kota malaikat nganti amlah. Malaikat nuli munggah
saking kukur warna-warna siksane wong saking kukur hari kala Kanjeng Nabi bersowani pasaksene maring wong padha ngerti galau banyu ana kelas luwe bening ten weket maring wong kang ora eling eling maring wong kang padha takon ikatine perkara bakal kelakon rukun iman iku ana warnane iman marang Allah iku sepisane kaping pindho iman marang malaikat kaping telu iman marang kita kaping papat iman marang para nabi Awet nabi akan duki kanjeng nabi iman dina kiamat kabeh limane pasen nolong pasen atus penginane iman iku bisa suka bisa tambah bisa kuat bisa ringkih bisa kubrak
sopir-sopirake yen wis seneng ojo ngelaken golek ono ngerti-ngerti omahe. Gunung-gunung yang masuk di sama gajah piye oleh-oleh nganyoni turun-turun yang digawe susah gajah piye oleh lakoni. Yo mas yo ning alon-alon yen yo pene kulon ayune yo mas yo durung kampiyon bubrake Mas Adi Angga, Adi Pamungkas kepareng jumeneng wonten kajian semoga. Bapak Mas Adi Angga, monggo. Ini negeri namanya Jambi, kalau Ajami nama Islami, Agami Islam sudah terang, asal jauh dari pangeran. Ya prakan jawarunono rukune Islam ya iku lima sedan loro rukun kang siji bisa sira kelawan gaji.